Alhamdulillah, Kartika Siro bagi-bagi hadiah motor. Wah, endi yo sing dibageke yo? Wah, iki wae ah. Rezeki mantu soleh, itu motor saka Kartika tak dol sapa ya? Loh, ketoke kayak wong sugih kae. Mas, Mas. Mas, nak tak sawang sampean iki dite akeh, gelem nuku motorku, Mas. Original iki, jokewe kulit mamut lho iki. Sasae. Nyah, siki weh. Makasih ya. Lah kok lumayan, jika si jingkas hadiahnya. Loh, Motorku iki. motor apa, Bah? Motor putih. Ada apa ini? Ada apa ini? Madosin apa ya, Pak? Motorku tak parkirkan akhirnya enggak ono. Motor sing parkir tempiku wae iki, motore sampean to, Pak? Mboten hadiah Kartika to? Jadi sirup Kartika kuwi motore anyar. Waduh, salah jiko aku. Ya sampean jiko dealer ya, Pak ya. Sing oleh hadiah motor kuwi sing ndek wingi melu undian. Hadiah bagianku mau wis tak jiko, Pak. Sing menang iki dudu kowe, tapi iki. Wah, tak kira aku, Pak sing menang. Tiwas aku wis jiko motor putih ning kene mau. Motor putih kuwi nggonku saiki ndi? Lah wis tak dol, Pak. Sampean kurang cepet tok. Ora apa-apa, Mas. Durung rezekiku, aku kurang cepet. Mas, iku motorku, Mas. Hei.